dong. Oh ya Muara Giri. Widya Laras raganya Indonesia. Sini dong. Sini. Coba sawangan mas. Ya, Iki langgarku kadaan. apa? Sliramu apa ana sing kurang? Ora. Coba-coba sawangan mas. Iki langgarku dandang. Ayu. Lah kok seneng sliramu. Senengane ngrentengi wedok. Tukerke. Yo gampang ngesik. Gua ojo gampang cemburu. 2000 pertama. Tresnoku iki yo mung kanggo sliramu. Suara. Ra ono wanita liyane kajaba mung sliramu. Mergo sliramu paling istimewa bagiku. Neng ngarepku kamu bilang sayang. Ning mburi kurang karuan. Neng ngarepku jare tresna tenan. Senenge nyenengi wedok. Neng ngarepku kamu bilang sayang. Ning mburi kurang Ya, karuan. Jan. Neng ngarepku jare tresna tenan. Senenge nyenengi wedok. Yen pancen mengkono dik, aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Piye ta? Yang dong sing bener Mas. Jasane ngrentengi wedokan. Ora mung boncenge penyanyi. Ayam tantra Mas. Kanggo sakmene bebraya. Asik yo. Yo. Ayo yo, yang punya koki dapur warga besar Wonogiri. Urut. Iya iya iya, ewer ambiar. Atau pasangan Mas. Lan kuwadah. Apa? Di atas tiramu apa ana sing kurang? Ora. Alam coba sawangan Mas. Iki
gampang cemburu tresnoku iki hanya untuk dirimu Oliyone kajaba mung sliramu mergo sliramu paling istimewa bagiku luput kula sing gede pangapuramu janji sing telas jak seneng kirane wedokan ore ayo tante gedake kanggo sangon ning babraku kangen ning ati jangan lupa Pak, langsung nomor rekening saya masih ada enggak. Penyanyinya saya. Dia nggak bisa nyanyi. dia nggak bisa nggak ada nomor rekening yang ada saya Yang punya lagu ayang-ayang mana nih? yang punya lagu ayang-ayang keluarga besar Wonogiri Video Laras. ditemenin Mbak Santi boleh asik wih yo Terima kasih. Video Laras lo iki. Bunda yuk, nyanyi ya.
Pasangan yang sangat serasi. So sweet. Seperti saya sama kamu. Enggak. No.
Sabar, sabar habis sini ya. Gotengannya disiapin muter dong ke sini. Sini Bu Ayah, ayah, ayah. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Mbak Win. wong ayu ati susah mung pengen ketemu rasa kangen ora bisa mari among sira tak bisa nambani Mbak wis mantau kan lho. Senengane. Aja sepalang wong bagus tresnaku ikira bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana sing sumehmu ayo sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku wong ayu bebujanku ati susah mung pengen ketemu Kelanganane sapa iki? Wah, Bose bakso iki. Bose bakso endi to ya? Anu isih ono cikupak. Gusti Allah. Aja sepalang babaku tresnaku ikira bakal ayu ora suwe aku bali
Bututi ante-antean Jelanya kowe si balita sayang Cuma dongku melayang teko tenang Tangis-tangisan Tuhan ante-antean Terus kau tulus ngomong di ketularan Kau mencintaimu Gawe aku rindu
Luar biasa.